Tapi waktu cukur ke, awak bayar ikut separuh yo. Separuh. Lah dia tak mau ngejar. Tapi bang, saya lagi lari cukur dengan saya sampai kuwi. Tapi cukur kono. Aja direkam karo iki kamerane diarane loro siji ya. Ping pindho lek sing remu ping papat. Satu minggu cukur sekali. Ini ngarep dhewe dadi arti kene kene terus kene kene. Cukur durian, nek durian cukup pot. Iya durian udah tahu kan, udah boleh banget macet kan. Contoh, baca nggak tahu itu cari ngomong malu, betul orang lawak kan, betul kalau tidak anu, tidak. Udah tahu lah.